Dimboko kuwi ibarate manuk loro kurungane siji. Unen-unen apa meneh kowe? Wong kon maju barang batang omongan. Wegah. Oh, dasar Werkudara. Kaya mangkene Werkudara. Hamsolan Dimboko ki ibarate ari-ari siji wong kembar kemanikan. Padha rupane, padha baguse, padha sektine. Yen to kurungane siji manuke loro ben manuke lunga saka kurungane gapake. Rusak. Yen kaya mangono didukumba supaya Sina Margalayu sampya ana ratu dadi banyu. Manut. Culke aku Werkudara. Ayo, culke adikku Dimboko. Waton saka langkai panahe Werkudara. Godo. Culke aku. Culke aku Werkudara. Culke aku. Kocap kacarita. Sampun nampi dawuhipun nata ing Ndarawati. Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi Hamsolan Dimboko menika ibarating manuk loro kurungan sunggal. Dipun dukumba ana ratu klakon mati dadi banyu kaya durarek candrane. Ya!